Welcome back to my YouTube channel. Win saya 600 moncrot. Iki kemeja keabadian. Rotok mendadak. Ya Allah, iki tambah lemu apa tambah kururek ya Allah. Iki ne dikanceng bledeh, gak kena. Iki ne rodok ngene seset iki kae tukune iki angger pengen ngono. Angger pengen ya teman-teman. Oh, cuacane panas banget. Iki poniku piye to? Poni pejabat iki sangat piye to? Ngene. Oh, poniku murat marit. Wis ngono ora apa-apa. Rodok panas, rodok di bledeh-bledeh. Biar tidak sepanas hatinya dia ya. Kowe iki enek sebagian wong lonte iki sapa sih? Lonte kon didoboloden. Lah wong mosok ya rasa nyerna kata-kataku lek lonte pre aku wis mangkal ndek endi ngono pre nang pinggir embong. Mas mampir gini loh mas aku ku enggak ngongkon kowe menyukai konten aku lah tapi nyapo kok mau delok ngeklik nglewati iklan terus arep menghujat ngono. Panas sekali hati kau, panas sekali. Kowe salah memerangi, lek kowe memang wong wani tenanan perang ono pejabat-pejabat pemerintahan. Sing garakne uripmu sengsara sampai saiki, golek sandang pangan angel, terus ndelek kontene wong bahas kentu, panas. Aku menceritakan perkentuanku, pericilikanku dewi. Terus kenapa orang lain yang panas? Kecuali nek aku ki buka aib mbokmu, pakmu, terus kelakuanmu tak buka, iku panas gak apa-apa. Lah iki aibku dewi tak buka. Kenapa Anda panas? Aku ikut panas nih ya. Ikut panas nih, dadaku ikut panas nih. Dada saya panas. Karena apa? Kamu gak kenal aku menghujat. Ngelok-ngelok nih lonte. Ada masalah apa dengan otak Anda? Anda miskin kah? Anda hidupnya susah kah? Melihat orang seneng itu panas, hatinya panas. Kok nek gak seneng, gak suka, ikut di skip ae, gak usah didelok, lemok delok. Panas hati. Orang yang punya penyakit hati mati wae lah. Kowe karo ladusing sing jahat, sing pemerintah sing amburadul, ora wani memerangi. Wanine nyangkem nang konten aku. Nyalimu sepiro? Berarti kowe nggak duwe nyali dong. Berarti kamu orang yang piye yo? Standar orang bodoh lah. Iya. Wong sing kasus apa konten mengunggah yang kasus-kasus wakeh ini apa mau ngurusi? Kenapa ngurusi pericilikanku, perkentuanku? Genggek ngendi lo gini. Lah kuwi nyapa? Aku arepe bah genggek Blitar, bah genggek ngendi? Apa urusannya dengan Anda itu apa gitu loh? Heran aku. Oh niku wong lanang ya. Wong lanang cangkeme koyo mbokne ancuk dobolodon. Jangan-jangan cangkemmu sering nggih ngloco celahe jaran. Dadine utek karo hati itu panas terus gitu loh. Gek wong ki nyapo. Percuma kowe menghujat aku itu percuma. Karena apa? Aku menganggap kamu itu orang yang sangat bodoh dan miskin ya, uripmu susah gitu. Kowe sampai menghujat aku ki uripmu memang bener-bener diambang susah. Ndek penyakit hati, dengki. Yus kaya koncoku sing mental-mental
adoh ngono kuwi. Koncoan karo aku nek suka berbohong, duwe watak sengkuni, duwe watak iku nggak baik, mesti mental. Wis salah. Apa nek serakah lah, songong lah. Yus koyo koncoku, mantan koncoku sing wis mental iku dalam arti sing tak sebutkan tadi. Ya, orang ya sembuh lah. Orang panas hati, tukang panas hati, mau lihat tukang panas hati ngono kuwi.